Dik Nike. Sugeng enjing Mas Dalang. Masih belum ngantuk toh? Alhamdulillah derek. Besok pagi ada PY enggak? Besok pagi sekolah. Terusan ngeri. Lah aku biasanya pisan we lape sarung loh. Njaluk apa? Candi Sewu suwengi kudu dadi Bandung. Mangkono. Isih ana pamundhut apa meneh? Candi Sewu Cukup kuwi. cukup kuwi? Ya apartemen bareng. Ya Njaluk mobil. sak akeh-akehmu. Iya. Aku muja marang para Gandharwa kang dadi baju barat. Baju barate Bandung Bondowoso. Tak cipta candi sewengi, sewengi bakal dadi Tak angate. sawangan. Sik cepoten jok ora penak engko. Sawangan, sawangan. Ndi. Siji loro telu 10 100 1000 5000. Akeh men wis sing anak-anakan candi kuwi. 100 200 ya toh 900 lah. Iki yo candi. Piye wis tak sembadani kabeh. Hitungan. Tak hitunge dhisik Bandung. Yang kurang gedep omong Bandung Bondowoso. Kok cacahe kurang siji Bandung? Berarti Sampung 900. 999. Kuwi apa ora cukup kanggo nyembadani pamintamu? Kurang Bandung, kurang sitok. Kurang sitok ora iso. Kudu iso. Ora iso. Kudu iso. Ora iso. Yen ngono sijine kowe. Congkrang pesek. Oke. Suwun Pak nggih. Pun iki Pak. Pun iki Pak nggih. Oh nggih diangkat tok. Jenengan mawon Pak. Sing nembang. Berat. Lara jonggrang kowe pancen ayu tenan. Waspadakno nang iki nandang kasmaran. Padakno prajuritmu kalah perang. Mula kowe dadi wanita boyongan. Jaka Bandung kowe aja kumalungku. Parang iki kanggo durung rampung. Bela pati Kang Mas Prabu Kupala. Kang wis seda labuh ing wana segara. Tobat kowe wanita keparat. Ora ngerti nangi jagat. Para ratu aku Prabu Den Marmaya. Aku duwe aji sakti Bondowoso. Rara jonggrang manut tasana pundhut garwa. Jaka Bandung aku duwe bebana. Candi Sewu suwengi kudu dadi. Iya jonggrang panyuwunmu tak Asik. Joget wae Mas. Joget wae.
kowe ayu tenan ora mukat yen aku nandang kasmaran waspadakno prajuritmu kalaparan mula kowe dadi wanita boyongan Joko Bandung kowe aja malungkung perang iki kanggo durung rampung bila mati Kang Mas Prabu Kupala kang wis sedo lambuh ing wana segara Bandung Asik. Panggih Prabu Marmoyo aku duwe ati sekti Bondowoso ora jeneng manut Joko Bandung aku duwe bebono Candi Sewu sawangi kudu dadi Hebat Pak Toyo luar biasa. Matur nuwun Pak Toyo. kok urung-urung matur nuwun wong cik kurang siji. Loh, oh nggih. Nggih, Pripun? niki nyuwun sewu Nggih. bucange Pripun? muga-muga Nggih. besanku ya ora ndelok ora ngingeti aku. Nah niki, nggih. Heeh. Mugi-mugi nggih, Pak. Ngeten iki bot-bote nuruti seneng. Nggih, Pak. Ben panjang umur. Heeh, nggih. Dik niken Nah, iki. nggih Heeh. iki mang nggih Bapak pung-pung bulurah ya ora melu. nggih Nah, aku blat Amor Cahayu ki seneng Lah. banget. nggih Saiki gak sangel-angel gendenge podang kuning Walah, dibawani. Bapak, kadung kula ngapalne sarep niki wau peh 7 bengi 7 jam niki wau. Wis monggo, pokoke sing penting sing bener. Nipun Ngono wis pedang kuning mawon. Pedang kuning wae. Ya, Pak, ya, Pak. Pedang kuning wae. Ya, Pak. Bucange niki mangke kula mboten saged nenggani ngantos purnanipun acara Nggih, siap. nderekaken Nggih. netakaken Amin, amin. wayangan Nggih. soale nyun sewu Siap. ingkang dipun wastani Ringgit Purwa Nggih. menika nggih siji bulan Nggih. tuntunan Tuntunan nggih leres, Nah, Pak. niku sing leres ngoten. Kedah dicekel sedaya. Nah, Nggih. ya mengke mesakaken Nggih. bapak-bapak sesepuh mriki kan tasik. Penikmat lakon. Nah, nggih. Siap. Terus pangapunten Nggih. kula mangke mantun niki terus wangsul. Nggih. Nderekaken, Pak, nggih. Nggih. Kapan-kapan kula tak dolan mriko. Nggih. Dolan nek dolan biasa gak apa-apa nek dolan golek tanggapan ya engko ngenteni nek nyadranan sasi sura. Oh, siap mboten silaturahmi mboten napa-napa. Nggih. Kula nggih dolan kula, Pak. Waduh. Nggih, Lah, monggo. iki. Kula nggih dolan nggih. Wis to jang kene, cedak kene lho. Nah, Ah, pung-pung bulurah gak melok Iya. iki wis tak anggap gebyokan. oke. Kebiasaan niku napa, Pak? Jamu. Oh, jamu. Jamu kanggone wong bar manak. Ah, Lah tapi niki live streaming lah, Pak. Menawa bulurah mengke ndelok to, Pak. Ndelok teng YouTube. Loh, Pak Lurah ngono lho. Tekan griyan jenengan pun dikancing. Gak apa-apa, Nduk. Ya serak bengindang. Oke. Yuk podang kuning. Ya. Dibawani, Mas. Bawani, Mas. Ya go pecik nom-nome celalaan. Ngarep-ngarep sawer. Piye wi mau sapa sing ngomong kuwi mau sapa? Wes ayo sayang. Oke. Ayo. Wong nyayang-nyayang untune wis rompal nih.
Nadyan wujud temong paksi katuran Pak nggih lir-lir nggih Ngenutne suwantene jenengan Mbak Niken. Lah kok ngguayuk sirahku sampe degluk. Ngono ae rada rene to. Nah. Alos manis toramra ate jenengan Pak Wis aku tak menikmati. Terus Pak Lurah niki saking Mbah Mo Kaliula. Ken. Mbah Mo Kaliula. Nggih Ken anu niken untuk niken kagem niken. Oke. Nah, Mbak. Wis gampang. Matur nuwun. Nah. Niko saking sinten Mas? Mbah Mo Kaliula nggih. Oh, Mbah Mo Mbah Mo Kaliula. Nggih. Kaliula. Nyuwun sewu Bapak Ibu sekalian ingkang kula hormati. Nggih. Mbak Niken niki cara manuk napa? Nah. Empret. Niki cara manuk labet. Manuk labet. Kok saged manuk labet, Pak? Mergo potongane ronge karo tutuke wis cocok. Manuk Niki labet. kengkene Mbah Wo. Oh, nggih, matur suwun Mbah Wo. Mbah Wo pundi? Mbah Wo Bujange? Kaliura. Kaliula. Mbah Wo Kaliula, Kaliula. Dadi aku wis ora nyawer lho ya. Wis diwakili Mbah Wo. Ah. Loh, benten Pak, seje Oh, benten. wong seje nganu Pak. Benten. Niki wau keng tangane Mbah Wo napa keng tangan kula? Lah. Keng tangane Mbah Wo terus tenggene tangane Mas Akbar, tenggene jenengan, tenggene kula. Berarti kan pertamane Mbah Wo. Loh, lah tapi terakhir sing nglongne kan aku. Loh. Terakhir nggih kula, kan sing nampani kula. Ya aja kuwatir, Aja sayang. kuwatir. Ah kok eker-ekeran temalih malu aku. Lanjut. Ya. Ayo tekan ndi meng. Goleki si podang kuning ipo bunga ing atiku Gending podang kuning kawula aturaken dumateng khusus warga masyarakat dusun Babatan. Mugi-mugi saged ngeyem-ngeyem ati panjenengan Pak Bu nggih. Amin. Monggo lanjut. nyanding bisa dadi tombo Yuk, podang kuning buka celuk. Esuk awan ning omah wis ora krasan kaluyuran anggoleki sing tak sayang mobang miterang kok ngiteri ora krasa
yen nganti yo kang nyayang kleyang tak sawang men slok ning apa kekancangan tariki saka katungan sarawi ngoceh dheweke male becokan kae tak suwun mbok ajeng ngeci podang kuning agawe pikir aku kombeng seret ireng tak sawang tambah manise ibu bunga yen lakon nyandeng slirat ora bakal atiku kakiwang liyan yen si podang andudot hati kepranan ora manduh hatiku sansaya tatra tak sranani sana pikat pulo teben ayo pak Asik. joget pak joget asik Asta Brata Op. Su awane ngom wis ora krasa nyurat aku lek isih sayang mubang miterang nggon kok ngiteri sarawi ngoceh eman yen yo kang nyayang kleyang tak sawang slok ning pah kekancangan taringki saka katongan sarawi ngoceh dheweke malih beco elok kae tak suwun mbajeng ngeci undang kuning agawe pikir aku kombe seret ireng asawang tambah manise ibu bunga yen kakon hati ora bakal atiku kakiwang liyan andudot hati kepranan ora manduh atiku sansaya tatra tasran hangis ana pikat pulo teben. Oke, terima kasih. Nggih, Bapak. matur suwun Bapak. Ojo lali panjake. Cicak cilik bareng nyapa melu-melu. Mbah Womeng kan mek loro. Nggih. Lah aku Jenengan dihitung 4 kali lipatnya gitu loh, Pak. Nggih. 1 2 2 3 3 selesai hitungan cukup 3. Wah. Kasih ya, Pak nggih. Nggih, matur matur nuwun. suwun. Lemah Nggih, teles mugi Gusti Allah sing panjang bales, umur. matur Nggih, nuwun. lemah teles. Bujange Nggih, matur nuwun. kula ingkang matur suwun sanget. Nggih, Tetep sami-sami. tak dongak-dongakne Amin, Mas Akbar amin, pedalangan amin. iso kuncoro. Amin, amin, Jaya Pangestunipun. Selamiyo. Amin. Matur Ah. nuwun. Ayo, Dok. Neruske lakon. Heeh, pelok. Heeh. Aja nganti kelangan ngang ya, Nduk. Ya. Muga-muga iki cawise saji marang bendarane dhewe. Ayo yung tak derekke.
Buku sing tupa ngambara mangambar selaning krana